yang tangguh, pemain yang handal, Mas Mariono dari Pucungan, putra dari Ki Ageng Giri. Halim Pak Sumadi asli saking Gerik Poren. Melalui untuk Bapak Ibu ingkang badhe ngersaken kunjungan kaya ngapa rasane ngerancak, apa pahit, apa legi, apa asin, mungkin panjenengan wican. Monggo aturan mainipun dipun aturaken Mas Anur. Monggo. Balungnya kena balungnya orang yang beres. Haji, ayo. Lanjut jimat tempat kebayang. Sembayang kandel atine, kandel kulite. Sebelum singa jeplik sani rasane ngerancak